Bapak Ibu ingkang kula hormati mekaten ingkang senaken dados satur sopanipun saking sedaya warga mobil wonten nepatipun estu mawatu-watu nuwun lumutring samudra pangarsami aturaken agung panuwun ketanpa bebenan dhateng sedaya pihak sampun kepareng yang kuyung lampahing acara baritan wonten warsa kalih 6 wonten kalikan niki salajengipun sampun kepareng rawuh aturaken matur nuwun wiwit sampun rawuh Surabaya panjenengan saged mundur kula ngawitaken panitia ngiraken suku mundur mugi ingkang sasami pinanggih semoga sareng-sareng tutup diwasa pamit bedhaken alhamdulillahirabbil alamin salajengipun mugi pinanggih malih wonten ing warsa kalih ewu pinanggih badhe dateng nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.